Palestina hampir 100% Islam, iman, tapi ora diparingi urip sing aman. Afghanistan 100% Islam, tapi rapate aman. Irak Islam, tapi rapate aman. Jepang aman, tapi rapate. Jepang aman, tapi rapate. Rapate iman. Thailand aman, makmur, tapi rapate iman. Cina, Hong Kong aman, makmur, tapi rapate iman. Eropa barat makmur aman, tapi rapate iman. Timur tengah aman rapate. Timur tengah iman rapate aman. Barat aman rapate iman. Lek Tuban. Lek Tuban. Loro-lorone diparingi. Yo iman, yo iman, yo aman. Ngene wonge. Barokah Indonesia, yo aman, yo iman, bisa mengirimkan jamaah haji paling banyak sak dunyo. Wong niki negara paling iman, paling aman. Jamaah umroh paling kathah yo, King. Saking mudi Tuban. Saking Indonesia, wong niki negara sing iman lan aman. Lamun memiliki 100% iman tapi gak aman, gak iso ngirim jamaah umroh. Lagi lah, lamun aman makmur tapi gak pakai ono sing iman, gak sopo sing dipucal umroh. Lagi gitu Indonesia diparingi loro-loro nih, yo ditakdir jadi aman, yo ditakdir jadi iman. Niki sing kedah kita jaga, kedah kita syukuri, supaya sampai kapanpun Indonesia tetap aman lan tetap aman lan tetap para rawuh. Barokai Indonesia, yo iman, yo aman, yo aman, yo iman. Nyuwun sewu, pengajian paling marak, pengajian paling marak, paling rame sak donya nggih teng Indonesia. Teng Timur Tengah mboten usah pengajian kok ewon-ewon ngene iki. Malah dilarang kalau askar. Dilarang kali polisi kuatir ana apa-apa. Datang mriki iki mulutan mundang Habib Syekh sing teko wong 100.000. Aman. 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 Haul Mbah Sunan Bonal, kok kira yo biyen yo. Aman. Aman. Napa sing rawuh wong sak pirang-pirang sebab bangsa Indonesia bangsa yang aman, pelaksanaannya lancar sebab Indonesia aman. Aman. Nyuwun sewu, Nabi lahir teng pundi? Nabi lahir teng pundi? Mekah. Teng Mekah, mboten teng Indonesia. Tapi senajan Nabi lahir mboten teng Indonesia, peringatan lahir Nabi mulu dan besar-besaran usume teng Mekah napa teng Indonesia? Indonesia. Indonesia. Sebab mriki niki yo iman yo aman. Mriko ora pakai aman. Hil. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani manggene teng pundi? Teng Irak, teng Baghdad, kuburane teng pundi? Kuburane Syekh Abdul Qadir teng Baghdad. Tapi mana kipan Syekh Abdul Qadir keden, ewon, usume teng pundi? Tuban. Kok usum teng Irak? Kok usum teng Irak? Ora pakai aman.